Wanimu nek wis ora ana setrume. Coba nek ana setrume ngene iki. Alah. Ya coba kaya ngapa? Ya, Trika. Lali janjine konjuk dumateng Mas Saryono sing saking Kudus Kota Kretek. Dados. Iya. Apa kok? Wis ora wayahe ngadeg. Yo. Iya. Atiku sujudna kencang karo wanita liya. Yo. Ora gelem
Senin ta urung iso tak. Matur nuwun kabeh karo kanca-kanca pengrawit. Lah iya, ya, wis alhamdulillah iso menyatukan lagi ya, Tru. Menawa ana kekurangane awake dhewe njaluk pangapura, langkung-langkung sing duwe omah, sing duwe kajat, Kang Mas padha matur nuwun. Sok kapan meneh dibacutke, wayangan meneh. Iya, kapan mbok menawa syukuranmu gaji wayangan meneh. Ya iso wae. Matur nuwun karo kanca-kanca Waranggana. Anak-anak aja mlesek, kudune nonton wayang sak rampunge entuk hadiah wedhus andingmu kae. Sak teleke. Yo slendro nyanga. Kae. Ndarane Janaka iya, Tru. Ayo gelak dukani kok, Tru. Tani, Tru. Aja diumpetke wayange. Acarya prapta wekasan mewah eka tana ya kawisanggendi maya Ndara kula Ndara Permadi Ndara kula Ndara Permadi nggih Ndara Janaka badhe tindak dhateng pundi sawanana ing ngarga Kailasa meguru marang Begawan Bima Suci Kyai Semar. Nggih menika langkung prayogi ning saderengipun ndika menika badhe meguru ibaratipun golek banyu suci kedah wadahe kudu resik. Nek wis resik lagi golek ngelmu sing apik mengko bakal nambahi kadigdayan resik donyane resik akhirate den yen kaya mangkono. Ayo tutna laku jantraku. Petru. Iya, Pak. Bagong apa, Pak? Iki ndereke bendaramu sowan ana ngarsaning Begawan Bima Suci. Oke. Pokoke melu Ndara Janaka wis nek ora sowan ning pendhita, sowan ning gone cah wedok ayu ya, Tru. Aja. Ayu terputih. Si putih, si putih. Monggo kula dherekaken Gus wonten ngarsaning Sang Begawan Bima Suci. Miyatangening kaleng wangaglar pandamoncar
Semubang pangaruna ngadi netraning anggara rapuh sabdaning kukilaring kanegara kagetar Wah, kowe kuwi sapa? Duh, Kakang Mas, lepat kula menapa dening kula tinambuhan kula menika rak ripaduka ing Madukara pun Narajuna. Iya, Bima Suci ora duwe sanak kadang pawongan mitra, mung sira tunggal jumeneng tanpa antuk antara kang jumeneng pribadine Bima Suci ora duwe sedulur inggih Penemban. Sungkeming pangabekti kula mugi kunjuk pepadha Kanjeng Penemban ya ndak tampa gawe gedhening atiku. Apa karepmu dene kowe teka marang ana ing arga kailasa kene? Duh Penemban,
labet awrating manah kula anggen kula tansah kengetan sedanipun Rama Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim ingkang nalika semana sinendal mayang dening Jawata seda mukswa boten tetilar araga malah miturut gothek ing jagat dening nyatanipun Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim menika sedanipun kacemplungaken wonten ing naraka jahanam. Ya, sing kandha sapa? Tak tuku tarak brata iki aku bisa munggahake swarganing Bapak Pandhu lan Ibu Madrim. Swarga ingkang sepisan nganti swarga tundha pitu. Yen kowe kurang percaya maragake sawangen kanthi pramana. Kadang padha warahana den becik besok amandem baris wah apa sing katon kula nyumrepi Kanjeng Rama Prabu Pandhu lenggah jajar kaliyan Ibu Madrim kathah para hapsari ingkang sami hanyaketi ngrompol-ngrompol tuwing amemundi dhateng Kanjeng Rama waya. Apa kowe ora ngerti upama ngono ora jeneng mokal miturut gothek ing jaman Kanjeng Rama Prabu Pandhu lagi yuswa 20 taun tau dadi srananing dewa mateni buta kang aran Nagapaya kuwi satunggalaning satroning jagat mula Kanjeng Rama Prabu Pandhu pinaringan jeneng Gandawastra tegese mustikaning prajurit nalika semana kerep dadi jagoning dewa. Kenging menapa kok kados mekaten kacemplungaken wonten ing naraka jahanam? Wah, anane nganti kecemplung naraka mandi saka sumpahe dewi. Sumpah ingkang kados pundi Kakang Penemban? Nalika semono Ibu Madrim ya kuwi garwaning kang enom kepengin montah njaluk Lembu Andini bakal ditumpak ing angklang jagat. Pancena Bapak Pandhu ya wis ora kersa nanging pekewuh ing atase sawijining ratu ora bisa nuruti panjalukane garwa nganti munggah marang kahyuwangan swaning ngarsaning Sang Hyang Jagat Girinata dikeparengake nggone nyilih Lembu Andini kepara tinebus kula sagah mukti sak menika benjang pecah kula kacemplungake naraka dadi wong ayu kuwi durung karuan yen wargake kowe nyawang wong ayu kuwi etungane ayu kang mengku rahayu tegese rahayu kuwi gawe keslametan aja nganti wong ayu pupuran wisa apa wae diuja apa wae njaluk kang ora sakmestine kang dadi larange jagat dijaluk dupeh Bapak Pandhu ratu dituruti ning bareng mengkono kesiku kabeh nuwun inggih sak sampunipun gamblang anggen kula ningali dening Rama lan Ibu sampun sami munggah swarga sumingkira sedelok meneh ana daya kowe sumingkir saka kene ngestamaken dawuh
Miat langening galang bangaglar pandamontaram tinon larga konang surem sorote tanpa adang Werkudara wah Werkudara ora ana kang ana Bima Suci wah iya Bima Suci margake ana perlune ngopo mula wektu dina iki ulun kautus dening Sang Hyang Jagat Girinata anggone kita hamadeg pandhita Aglar Begawan Bima Suci iku luput wah kaluputan perkara apa ngene nggih ingkang sepisan sira tanpa nganggo palilahe dewa kaping pindhone kowe ngirup separoning manungsa meh separoning jagat kang padha mingerke blating panembah ngurangi panembahing marang dewa nanging sumengkem marang kowe kabeh lah banjur sing salah kuwi sing nyembah apa sing dijembah aku kuwi ora undang-undang sapa-sapa ewondene padha teka apa ya ing atasing wong padha wong kudu tansah gusah anggonmu wani mulang muruk kawruh kasampurnan iku ngelmu kawruh sesingitaning dewa kawruh kasampurnan kuwi gunane apa kawruh kasampurnan kuwi sapa kang nampa wejangane bakal nemu kamulyan wah apa dewa padha ora seneng yen titahe kabeh ngrasake kamulyan Wela dalah. Pripun menika Kakang Brama? Ya wis, genah meneng kono. Karepe piye? Lah nek lakon apa dewa kok kalah karo menungso iki piye? Inggih nggih, nanging perkawis kawon Bima Suci. Mula wektu dina iki kowe kudu entat saka Arga Kailasa. Kene iki nggone sapa? Arga Kailasa iki gunung para dewa. Apa dewa bisa gawe gunung? Mbok gawe gunung meneh. Gunung kuwi kodrat alam kang hanyipta panguwasaning agung kang ana ing jagat raya kuwi. Wae ladalah. Selaganing dewa wae manggon ana pucuking gunung kok arep mok kon ngalih mok kon gawe gunung kuwi. Rumangsamu wong gawe gunung kuwi gampang apa piye? Wong ana sing duwe gunung wae digawa-gawa kok kon gawe piye? Wah, sak karepmu. Sing baku aku ora wegah ditundung saka kene. Wah, ladalah. Nek pancen kowe ora gelem apa kang dadi ature dewa? Wah, nyoh tampanana pusaka sakabehing geni lawon ke bisa nampani geni sing dadi pusakaku. Oh, pancen aku bakal meguru karo kowe Bima Suci. Prasetyaning Pandhawa andung sapetarangan pecah siji kabeh padha ngrasakake mukti siji kabeh padha melu nanging karana ngapa ana manungsa ingkang drajating satriya samestine isih akeh banget sesanggemaning tumrap kaprajan
amelu mahas ing asamun tilar praja dumateng pandhita mangkota durung wancine wayahe yen kaya ngono kabeh para satriya mulat marang kelakone apa bakale praja kelangan para satriya yen padha mangkono para Pandhawa kang papat tumpesen dadi siji oncat sang Dewa Ruci. Aku iki ning ngendi ana ngarga kaelasa Kanjeng Ibu kangen ayo mulih di wah yen ngono aku kudu mulih padha kangen kabeh kumpul ana negara Ngamarta ya Ngendraprasta wah nek aku mulih ya nanging aku kepengin joget tayungan ya wis sawetara suwe ora tau tayungan. Iya. Nek pancen kowe sing mok kersake kaya ngono ya ora apa-apa, nanging tayungane aku mah kaya biasane. Lah apa? Tayungane nganggo apa? Aku kepengin tayungan nganggo guntur. Nganggo mancing ora usah guntur engko nek wis meh metok disesekno. Oh iya. Satriya ya dipati ngono kuwi ya. Kowe kok iso nembang sakwise aku dadi guru iso nembang. Wah, ngono kuwi aku akeh gelem mulih. Ya yen kaya ngono aja kuwatir bakal tak kendangi campak gunturan ya di. Ditembangi Mbak Sri. Anakku bocah bagus.
menika Keng Ndara kula Ndara Bratasena Ndara Putri. Iya Kyai Semar. Aku rumangsa marem bareng anakku lanang saka kaduwan joget tayungan. Ha nggih, tayungane beda nih wau. Nganggo guntur mancing. Nah, menika mangke bakal ditiru karo bocah-bocah. Ya kudu ngono kuwi critane Ndara Werkudara. Satriya ya dipati dudu-jes ngono kuwi to. Nyatane ya kepenak mawon. Mula kang saka kuwi ngaturake gunging panuwun dening kowe wis bisa bali manunggal. Wah iya malah kepara anggonku madeg pendhita ana ing arga kaelasa kanggo srana nyuwargake wong tuaku ya kuwi Babu Kanjeng Rama Pandhu dalah Babu Madrim. Iya kok nyen kaya mangkono sing bisa nyuwargake wong tuwa sing wis padha seda ora ana liya ya kuwi ngelmu sing manfaat kaping pindhone sedekahe sing kaping telu ya kuwi anak kang soleh solekah bisa ndongake kaya kowe ya ngger anakku Bratasena. Wah iya Babu Kunti. Muga-muga sedaya kemawon nanggendika saged ndongake marang tiyang sepuh minggah wonten kasuwargan jati saged mulata nulara dhateng panjenenganipun Bapa Supada sekalian Keng Garwa Keng Putra saged nyuwargake tiyang sepuh kanthi ndedonga sarta paring dana driyah dumateng sanak kadang fakir miskin lan sak panunggalanipun den. Iya Kyai Semar. Mula lampan Dewa Ruci Bima Suci menika mertandani sampun rampung, sampun paripurna. Aku kepengin metu meneh. Mir wis ora usah. Ora lucu. Wis. Mula menawi wonten kekirangan kula sak rombongan kula minangka wakilipun kanca-kanca nyuwun pangapunten dumateng Pak Jaya Supada sekalian. Menawi wonten kalepatanipun nggih kula nyuwun pangapunten benjang ampun kapok malih. Mangeling-eling ping 10 berturut-turut. Pokoke gratis, sing gratis aku tok, kabeh ya mbayar. Ora duwe dhewe kok. Nggih. Sego kupat, sego liwet, ora liwat, handum slamet, suminten ketiban jendela, cekap semanten atur kula. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.